Acaryan putra lamun kawekasan Ika wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradena ana ong. Kok mungsuhe do ra ketok ya, Truk? Mungsuhe iki do mabur, musuh dhewe iki dewa-dewa, mula ngati-ati. Dewa iki nek disawang cat katon cat ora. Dewa? Heeh. Dewa iki kaya demit, dewa iki kaya jim. Nek dipandeng kayane ketok, ning nek dikedhepke engko ilang. Wah, nek ngono kudu nggawa senter. Lho ngopo? Nggo nyenteri men aja nganti ilang, nek gelut kok mungsuhe ilang ketok ya adil arep menang saka ngendi? Sing penting diantepi le. Diantepi. Nyawang nek pancen kowe iso iso ora kedhep suwe, aja kedhep. Ning nek kedhep engko mesti ilang, engko njur ketara meneh. Terus kowe kedhep ilang meneh. Oke, penitenane mataku. Iya. Men ora kedhep dadi ora ilang-ilang. Iya. Sing prayitna ngati-ati ketok iki hawane rada adem-adem ngene iki. Semilir-semilir ngene iki. Ketoke nek dewane arep teka kene kok. Apa? Heeh. Nek kira-kira ana swara matna, nek ketok wis kuwi dewane. Jotosi ya, Truk. Jotosi. Aku njotosi, kowe njotosi. Gareng nanti gareng. Gareng masuk angin. Aduh. Kae kok kean alasan ya rumangsaku. Anggere muni arep nyambut gawe endi sing masuk angin, endi sing migrain, endi sing vertigo. Ha iya, ya mbuh ya wong bareng ya awake ringke kok kok. Truk. Kok kaya mambu minyak serimpi. Ha iki. Iki tandane dewa arep teka. Iki arep dewa iki ngati-ati kok. Heeh. Kok malik meneh, Truk? Mambu apa? Dupa. Ah. Dewa iki makamane dupa. Iki arep teka iki. Oh. Iki kok kaya sapi teng ya ngene, Truk. Kuwi aku ngentut. Mangan batang, batang dengkulmu. Ambune ora omong. Nang rai iso ireng. Aja kok mung mambu nang rai wae iso ireng. Kurang ajar kowe, Truk. Enteni ge engko nek teko kene ditandai nggo. Heeh, aja kuwatir. Ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya oh nanggon omat gawe gelarira wang wang. Oh. Ngopo iku iki, Gong? Iki sing marai bokongku plentingan ya iki. Lah ngopo? Ah, sing ngene iki cilaka malah do dirambati cokor, dirambati cokor. Mongko aku sang ngula lho. Ha iya. Kok ora wedi ya? Ha iya ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong wilahi. Mas Tunomo sidam sekaring bawono langgeng. Yen kowe takon karo aku, aku Bathara Penyarikan. Lho, iki sapa njaluk tanda tangan Pak Carik? Lho. Pak Carik sapa? Kuwi Bathara Penyarikan sing arep kuwi. Wah, branyak pasemone, branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata ya padahal. Sapa wae? Ulun atmajaning Bathara Guru ingkang angka papat. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep ulun Bathara Penyarikan. Iki Bagong dasar kepara nyata. Ngapa dewa-dewa do teka rene? Lho lho kusik to. Kowe kok ora basa karo dewa iki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa. Wis pancen tak niati. Tak basanono malah ming damai. Ora sida gegeran percuma, ya, Tru. Ha iya. Mati tak wujudi. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya, ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani gawe syarat bapak wa nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku ki Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok kon nyembah? Anggepe apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku, kon bondo aku to? Dasar pernyata. Yen kowe wani karo Sang Hyang Bathara Guru kuwi tak bondo tak krincung sikil lebokke ning kawah Candra Dimuka. Aku ora wedi aku. Rek. Lho. Sapa, Gong? Rek. Kok rek? Penyarian lek ngundang rek ngono wae. Nek gedhe ya su ngono. Ngawur ben sisan le nesu. Piye, Ndra? Kowe sisan arep gelut piye, Ndra? Piye? Radiomu piye, Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Kowe Indra pleret. Ayo, Araja nggembelo siramu gleleng pacamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru kene ngono adu argumen karo Bagong. Ora minggat saka arep aku tak cekel leboke ning kawah Candra Dimuka. Bagong kene margani batimu. Maju legane atus ben modar mbok men apa. Iki cetha wis kalah mutlak iki. Kalah mutlak piye? Ha piye dewane ampuh tenane. Kok ampuh? Aku diantem penyarian dies kena nggon sirah. Dheweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak tadahi tak saut tangane arep tak antemi. Ora kena lho. Ora kena piye? Kaya nganggo aji lembu sekilani lho. Kaya-kaya ana sing duwa ngono lho, ana betenge lho. Tak antuk-antuk mak plek ngono ning kaya ora tekan. Waduh, lah piye ya, Gong? Waduh, ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Mongko aku emoh lho. Kok emoh? Ha kayane kena ning ra kena. Kayane iki mak bol kurang sekilan. Ah, ya wis. Rugi no. Ayo. Piye, Gong? Matur Bapak. Nek Bapak ora iso ngkai pepadang, piye? Awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo. Piye? Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Weh, wis perang. Wis, wo geger ora karu-karuan. Ning kocapa? Kocapa piye? Bareng aku arep ngantem karo Petruk ki, angger tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena. Ah, kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi aji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ngono ora iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane aji kuwi bakal ilang nek disembah ping 3. Terus le ngantem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Heeh. Piye, Truk? Mangkat. Oke. Nyembah ping 3, heeh. Sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ha iya. Titenono lak slentriki wedan. Yakin ah wis tak sembah antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Ngopo kowe? Piye? Arep ngopo? Ayo, Bathara Indra kalahno. Mati celeng aku. Bathara Indra napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwa Nayantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping 3 terus diantem sak kayange. Monggo le ngantem dimatke tenan. Nek nganti pecah cilaka. Jae Bathara penyarikan. Iya Kakang mati aku hedian Petruk anu gareng ngawur banget. Waduh. Iladal. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendelikan. Ponokawan Gareng Petruk Bagong kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane ati. Sangganing para putra dibujung Agni ingkang saklumbung Bandung gedene. Gelora Semar sigel tanggap lenggah begogok kaya tenggok datan mobah datan musik. Parandring mangke dhateng ing geni Agni mboten ngobong Gelora Semar Badrana parandene manjing angganing Kyai Ismaya. Atase Panakawan kok ngorak-arik dewa. Ora mung ngorak-arik dewa, ngorak-arik pasir kowe kulino. Ayo, kowe arep ngapa kowe? Aku ya Madipati. Wis ngerti rasa ngenalke. Aku Bagong, wis ngerti. Ayo, kowe gelem tak boyo ning kayangan apa ora? Ora. Nadyan modar ora bakal aku gelem tak boyo ning kayangan. Wah, lha wani ora sing tak wedeni apamu. Jabut nyawamu. Wah, jabut untumu. Waduh. Wah, iki kok nekat iki. Lah ora iso njabut nyawa, iso njabut untu kok. Ya jabutan ning ora cepet-cepet lho gak aku. Jabut ki sak madya ora kok. Ya jabutan ora masalah ning ora dul ngono lho ngeget-geti nang ngono kuwi. Ya. Alon-alon. Dut ngono, ora apa-apa, ora kok dut ngono. Ayo kaget mesti. Hei, mesti ngono. Weh, lada. Oh lah. Edian omongane omen sakarep. Sadurunge njabut nyawane Bagong. Tiban tangane Bagong ora jur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem sing ngomong ora iso sop. Waduh! Wah! Yamadipati. Kenang apa? Aduh, aduh, aduh. Wah. Waduh. Waduh, Bagong ngawur tenan. Edian. Wah. Au. Nganti ra iso omong. Ayo, Amos, iki sapa iki kok kaya teko. Teko dengkul kita kuwi ya. Ah, ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Ah, kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Arep melu-melu perkara iki. Mati. Eh, kosek kosek kosek. Kosek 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 kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngeling karo Adi Pramesti Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Ismaya ning Adi Pramesti Bathara Guru kuwi mberguguk ngutawaton ngeyel. Wis ora lumrah, ora jenengane nek dewa kok bubar mungsuh Panakawan. Ayo nyembah ping 3 ngantem dewa weteng medhun. Ayo. Wah, mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Do ditutupi kabeh. Wah, lah ya musuh Panakawan mesti dimatke, tamatke. Ndi nggonamu? Hus. Nggonamu dengkulmu. Duwe ora? Lah duwe. Rasa ulun ora melu-melu perkara, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga. Ora gelem lunga. Sampun iya iya wae lah edan. sesumbar lindu bumi. Lindu bumi kuncing kumalu do kuntur katup. Ong. Lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara. Ong. Ong milahing mastu nama sidam. Sekaring bawana langgeng. I. Lah kok dadi kaya ngono kananing para Panakawan. Apa pancen wis diajangi jembar karo Kakang Ismaya yen to Panakawan kudu wani kalawan para Jawata. Nala Gareng Petruk Bagong. Kita wis gawe wirangking para Jawata nganti padha kapracondhang bali marang kayiwangane dhewe-dhewe. Yen pancen kita digdaya sak wong atuwa kita, kita kudu kuat nadhahi Ces Trisula. Yen kita kuat nadhahi Ces Trisula, ulun ngakoni lan ulun bakal maringi wujuding plemertangga jiwa lan jambudipa nirmala. Panakawan. Petruk mlayu-mlayu kok njur ndelik. Mungsuhe sapa kok kaya kamigilan. Nek iki ora baen-baen, Pak. Nek ming dewa-dewae ora ketang ming paitan wani, paitan kendel, nyatane iso ngundurke anak-anake Bathara Guru. Ning barang sing maju Bathara Guru dhewe, mongko nggawa pusaka murup nganti kaya srengenge wah mblerengi. Kae jenenge Ces Trisula kuwi pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut Gareng Bagong tak saut tak jak mlayu. Piye Pak pakanan iki nek bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene Pak. Menengo, menengo tak jawabe Bathara Guru. Semarika den prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyani gandayani. Ong. Trisanya punama sasi gilar-gilar. Ong. Manik Maya. Kakang Ismaya wonten dawuh. Kok sik to, nek kaya ngono kuwi apa apik to? Lah iki kira anak-anakmu dhewe to, arep ragane sarwa sekeng. Ragane sarwa kuciwa. Nala Gareng Petruk Bagong ki ra isi klebu anakmu, wong kuwi ya anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Ces Trisula. Hah? Nek nganti kena anakku, wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ingkang badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentala tenan karo anakku. Mboten mentala sabab menapa. Krana anak-anakipun Kakang Ismaya ingkang sampun mboten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para Jawata wekasan para Jawata sami bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mboten narimakaken Kakang Ismaya mila dinten sakmangke kula suwun Bagong badhe kula beto wonten ing kayiwangan badhe kula pejahi. Piye Nala Gareng? Wis nehne wae Pak mangane iki. Oh aku ya mathuk keke wae Pak. Heeh Pak keke wae mangane mung ribet-ribeti uripmu. Wis aku tak modar wae Pak. Aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani nggendak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing eman. Aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gela rasamu. Aja nganti atimu gela. Sing munggah ning kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukumen. Kakang Ismaya sagah. Ora sagah sebab apa? Ah, urip ya wis ketuwan ning alam padhang. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adhiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane Gareng wis ora usah tok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora usah ora duwe bapak, ora apa-apa kowe wis iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak lurah dengkulmu kuwi karo bapak ora tresno blas kok, Gong. Wis gage aku gawanen ning kayangan. Nek bapak dibeto teng kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mung arep dicemplungke ning kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cemplungke kawah ya gelem. Aku ya ora melu, aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya wis ora ana gunane. Melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Wis aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali. Nek ora aku sing urip. Hah? Sing nampa warisan sapa? Hah, pikiran to? Lho nek aku ndek anak, peputu aku tak dum. Kan iso anu iso dienggo pengeling-eling nek iki putune Semar iki anake Semar. Ora melu le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi, aku tak melu bapak ya le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkat to, mangkat to. Guru malah anakku loro Gareng karo Petruk sagah makili adine. Menawi ngaten tetiga. Iya, monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembada sampun ngantos nglepataken dhateng kula menawi kula tega lan Kakang Ismaya. Kula kanthi rumiyin minggah wonten ing kayangan. Lho Gareng ayo Petruk melu bapakmu. Monggo Pak kula monggo Pak kula dherekaken Pak. Ayo Bathara Guru monggo Kakang Ismaya. Do gelem. Aku ya engko-engko urip rung tutuk ya modar. Semar mati, Gareng cemplungke kawah mati, Petruk mati. Aku mung kari marani ning omahe Gareng, yu diutus Kang Gareng kon njalukke sertifikat. Maranane Petruk, yu kon diutus Petruk kon njalukke sertifikat kae lemah kae di statuske aku. Sugih dadakan. Wis anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol nggo mendem. Ayo canggeleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora ndek kanca kilang-kilong kloap-klaop. Wah ya. Piye ta iki ki mau? Aku kok dadi ra melu ta aku ki kang slupan apa ya? Bapakku mati. Gareng yo mati. Petruk yo mati. Ceniningan. Galeke kopi kok yayaan. Selamat tanganmu kowe. Weh, cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku nang sowan nang ngersaning Sinuwun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werkudara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Idak ndasmu. Yes. Ah, sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati, kowe kok urip, Bagong. Nyotampan tak jempar iki Bagong jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Unter bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Bar bathi akeh mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin opah ora didumke kok. Apa ora bathi ning ijoli ayo kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Ning ora apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Oh iya. Aku ijin ndek Pakde. Pakde Togok. Napa ora tak sowani? Aku wadul Pak Dede, adimu mati. Opo? Malah tawa HP. Opo? Sing mati adimu Semar. Semar mati kuno opo? Cemplung ke kawah karo adimu Manikmaya. Togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Wara-wara. Kaya gendera kae. Wes, men tak lapor karo Pakde Togok aku. Nek ora ngono ndak ora ndek kanca. Nek Pakde Togok ora iso mbudidaya, piye carane bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep mbudidaya nylametke bapak saka cengkremane mungsuh.